Assalamualaikum Pak Kepala Sekolah. Nyuwun sewu, kula badhe matur prakawis. Waalaikumsalam Pak Agung. Ana apa nggih? Kula kersa ngajakake ekstrakurikuler enggal klub robotika. Pak, kula deleng kathah siswa ingkang remen kalian teknologi lan robotika. Walah, apik kuwi. Robotika kuwi jaman saiki penting tenan. Kowe wis nyiapake programe durung? Nggih, Pak. Kula sampun nyerat garis besar kegiatan, rencana pelajaran lan perkiraan biaya. Lah sing daftar kuwi ana sing minat ta? Inggih, kula sampun ngumpulake data saking siswa. Kinten-kinten wonten 20 siswa ingkang remen gabung. Wah, akeh ya. Tapi sekolah durung duwe alat robotika to? Inggih, leres Pak. Nanging kula sampun nyinaoni alat-alat dasar ingkang reginipun terjangkau lan saged dipun ginakaken kangge latihan dasar. Ya wis, sing penting kowe gawe proposal resmi disertani jadwal kegiatan lan anggarane. Monggo tak bahas bareng karo tim manajemen. Inggih Pak, matur nuwun sanget dumateng panjenengan ingkang sampun maringi kawigatosan. Nggih Pak Ageng, semangat nggih. Muga-muga bisa langsung dilakokake.